Mbah Harjo. Harjo nggih. Matur sembah nuwun. Ayo Mas. Ayo. Pir pir pertebim pir pir pertebim tralalelu tralalelu tung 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 sahur. Pir pir pertebim pir pir pertebim tralalelu tralalelu tung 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 sahur. Aso. Masuk deh. Baca betul-betul deh. Awas deh. Aso. Ayo. Aso. Aso. Ya. Kunjuk Mbak Kakung Harjo kang saking Sragen Sugeng Dalu Sugeng Mindangan Akar. Bismillahirrahmanirrahim. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu. Rino wanita anti-anti Wandi hati tetap nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira gak bisa nambani. Apal to? Dan Andane ya. Aduh. kemangjuan. Ah disidang nek kenapa setengah jam karo Peri. Oh sama Mas Ferry ta? Oh tak. ya Allah. Unek-unek ke. Terima kasih ya Mas Ferry ya sudah diunek-unekkan. Ya kursi siji kuwi tak apal kuliahane ora nek. Mumet ya. Podo Mas. Nek Enek kancane. Mak Numi, Mbak Numi. Aja sembalang tak terus rasa iki apa tekan layu ora suwe aku beli iso sumande ana ing sisihmu.
salah. Bos berkata 10.000 kok. Bu, aja ngisin-ngisini to. Bos, sego berkata sangune 70. Yo, aku tuh. Job keteng 15 juta lho. ini. Mas untungnya 5 juta. Nggih. Waduh, lah nek dineke sing panen ya harus ya. Panen ya? Iya, sesuk eneh iki. Dijane. Cah cilik wae emoh lho 10.000, Bu. Golake. Aja semalam. Oh.
nggon jepat barang to ki mau Mbah Darpo. Tasmu apa tasmu? Sajene Mbah Darpo gur semangka iki. Alah alah. Ketawan lho belas. Lah nggih. Lah yo ora nyanyi ora yo bluk. Sing dijaluk ora nyanyine. Lek sapi men. Lek model kabel ora entek lek. Ayo. Saya rukun Juragane. Nyen juragane. Telas sanjange Bu Bos. Lagi ndudut. Lek teko jam 11. Pripun? Urung. Tekan jam piro? Jam 11. Ndudut saweran ning ATM. Jam 2. Ayo. Semangka. Wah lagi maca asisten lagi iki. Wah ya Allah, undang-undangane saiki ndek asisten. Ala wong enek karepe nek Lenardi kan. Ada maksud terselubung. Ayo entek Dek. Saya rukun rame-rame gotong royong
bojone rene bisa karmi kesini. Papa nyanyi. Roro jonggrang pancen kowe ora mokal yen aku nandang kasmarahan waspadakno prajuritmu kalah perang kula kowe dadi wanita boyohan tobat kowe wanita paling hebat apa ora ngerti yen Bandung lanang gagah putra latu pengging Prabu Damarmaya aku duwe ati sati Pandawasa ora tunggang manuta sun pun karawa iya jombrang pamudhus botak terus diundang kepada rekan-rekan Undip untuk bergabung berfoto bersama. Rekan-rekan Undip kami persilakan. Roro jombrang pancen kowe oh yen aku nandang kasmaran mula kowe dadi wanita Grogi Pak Dek wong ayu grogi tobat kowe wanita paling hebat ora ngerti yen Bandung lanang gagah putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe ati sakti Pandawasa sun pun yo jonggrang Sriuning mus
mustika tuban ugi sugeng rawuh Pak Maryadi putra Kanjeng Sira lawe tuk prangkung pojana kara bebela Wiratmaya tan wurung sri uning gugur dadi kusumane bangsa monggo Pak Wito sekeluarga besar sarengan Sarwo Laras all artis Najen.
bojoku nyanyi. Terus pasrah. Pasrah wisan. Kula siji kopi. Kopi Mas. Kopi Mas. Tresnane wiran moyo Mangga mari beksa mriki mangga Pak. oh ya Tong tak tong cedit. hari yang mantap ya aduh sedap kamu dikenang aku juga aku bisa sayang kebetulan lamun weruh sliramu Oh ya, lo. Ulo sama sapa Kunjung kagem keluarga besar saking Cakung kita aturkan gubuk asmara. Yang dari Cakung monggo. Father.
Matur suwun, Dek. Dieling-eling kowe Risma, Evi nang kene nyanyine. Khusus Lintang nang kene. Hari yang mantap. Mantap. Aduh sedap. Kamu di kemang, aku juga. Gila Kau memang. disayangan, kebetulan. Dino minggu sing tak tunggu, oleh ngajak kaya temanku. Dan dilisir srengenge, pipimu masih tak Lomboke akeh. Lomboke, kakean lomboke. Apa ta? Gak ngono. Wis ora main ah. Aja mundur-mundur atau maju bae. Tak pernah kucap hello pergi ke Malambai. Harimau, harimau. Harimau ya. Tak pernah hancur hati otaknya bersopai. Harimau, harimau. Harimau ya. Foto Mas. Ijol. Piye? Wis ora patek pedes. Enak. Pir pir patapim, pir pir patapim, tralalelu tralalelu tung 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 sahur. Pir pir patapim, pir pir patapim, tralalelu tralalelu tung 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 sahur. Cek. Aduh Mas. Sing iki nggone mikir artis. Biasanya nek mikir artis iki apik ya Mas. Jan. Janjane komene ganti.
Oke. Wah, Mas. dan buendang mlebu TV. Iya. Iya. Bare seko kili. Aju nih Mas. Seko kiri kan irunge puret. Aja ngono Mas, engko ora sawer. Sapa? Eh, Ah, lha jare penyanyi lanang ora payu. Ora yo- sabar apa lho? Yo sok-sok yo payu lho Mas. Ora sak kanggo ora lengan apa. Nyatak kei. Ndi? Kene. Hah, lho wong kena ikut. Aja, engko viral. Oh iya ding ora ding. Jangan begitu ya. Semakan. Oh bukan. Ojo, moh. Kamu ngapain nungguin aku? Nungguin ya? Ya Allah kasihan banget dari tadi ngejogrok bae di sini. Ayo, ora situ. Nyawer sene. Mau aku nggak mau nyanyi lagi kalau belum disawer. Pak Giatno mana Pak Giatno? Pulang. Oh Capek. pulang. Hah? Ih lucu banget. Iya, rendagel ke tekan kamera. Aja, kuwi bagianku. Janjane kowe ning endi? Ya Gazo. Kazu. Duduk sama dia. Oke, daharian makin lebih besar. Ayo joget lagi Pak G. So.
wi? Ora wal-welo. Sapa wi? Nek Satimin. Oh, Bang. Aku ora omong lho. Ya. Siapa? Lek Satimin mau nyawer. Apa ndek duit? Sesuk ratuku Brambang. Iya, sesuk ratuku. Lombok. Ketake saweran dijian sore mau ketoke. Oh, den bayaran. Ih, Mas Ferry. Gak bingung. Aja Nggih. Hari yang mantap. Wayo, lintang semangat. aku sedap. Kamu di Kemang. Aku juga. Hai. Mbak Harjo nang pundi Mbak Harjo? Mbak Harjo di belakang kah? Ayo. Pokoknya manten jangan tidur Ayo, dulu. mantennya joget sini. Jangan tidur dulu. Joget pemanasan biar nanti malam nggak kaget. Jadi udah dari sore. Jangan berantem, jangan mau nyawer aja kok berantem. Tak kandani, tak kandani. Kowe mau kombok anu kondo kon pemanasan. Iya. Pertanyaannya gur siji. Apa Mas? Lah wong kowe urung ngalami lho. Maksudnya ki olahraga ngono lho. Ya can aku ora ngalamin lah. Wong olahraga arep badminton. Wayo. Aja lah ya bayake pedet. Mau nyanyi apa habis ini? Ya 2 minggu lagi lah udah. Cedetan sajroning ati dateng lunga saya mati aku
ayamune dene iki sambut gawe aku. Kalih. Apa iki? Ngangkuti piring. Ngangkuti piring. Papi Harno lho. Anak nyawer kok kayak papi ya. Apa? Nyawer. Sing kono wae tombok kok nyawer. Lah kayak malah mulai ngopo? Adol kabel lho. Adol kabel. Gusti Allah. Lah iki soalnya ganti lah sing ning kono mah diluntung, didol nggo nyawer. Ngaturaken Sugeng Rawuh sing sepindah. Nggih, sinten, Mas? Mbah Darpo. Mbah Darpo. Heeh, yang terus pindah. Terus yang kedua, Nggih. ngaturaken Sugeng Rawuh bose Kencana Wedding. Oh, nggih. Om Supar. nggih. Om Supar. Om- Mbah Darpo di Nggih, depan. Mbah Darpo niku lek Om Supar di. Wilujeng rawuh Mbah Oke, Darpo. Darmian, nggih, monggo. Langgan kari sekeco sik dahar ya, Mbah. Ayo ayo bener. Piye wis itu judulnya urung ki manten iki? Urung. Yang tadi ada ya apa? Demen. Oh, nemen. Ya habis ini ya. Cedetan